Nabi juga bilang alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani. Semua sistem tubuh kita, kita butuh makan, baca bismillah juga ibadah. Kita butuh berak nanti bisa membuang al-adza, piloro. Itu juga nanti dihitung oleh Nabi alhamdulillah alladzi adzhaba annil adza wa afani. Sehingga semua proses tubuh yang ada pada Rasulullah semuanya menjadi nopo? Ibadah. Nah, makanya Nabi ngitung, makanya sama ndak usah ngeluh. Dengan fisik yang sekarang ndak usah ngeluh. Nak kowe ganteng ya syukur paling ganteng. Nak elek, alhamdulillah potensi zina saya rendah. Mergo ora ono sing minat. Paham ya? Nah, jabat ya sing syukur mergo iso amar ma'ruf nahi mungkar lebih luas. Nah, ora jabat berarti tidak ada kemungkinan korupsi. Berarti semua harus kita syukuri. Andaikan cara iman sampean itu punya nurul basirah, punya mata hati. Jadi ku iman diwujudillah. Jika dirasa bermanfaat, jangan lupa tekan tombol subscribe dan share agar bermanfaat ke banyak orang. Iman bahwa yang wujud itu Allah, yang wujud hakiki itu apa? Allah. La ra'aital akhirata aqraba ilaika. Kamu akan melihat akhirat itu dekat sekali. Tidak usah kamu menuju akhirat. Kalau akhirat misalnya saya nanti nunggu mati itu kan kesuwen. Misalnya mata iku sudah engkas, tapi kok ngenteni ning alam barzah, alam kuburan, ngenteni akhiratnya, ngenteni bareng-bareng ruhin dan sebagainya, kan nopo kesu. Dan saya kalau ingin mendapat nikmat surga itu nanti juga kesuwen. Kalau saya takut neraka nanti juga nopo. Ilmu yang dipakai orang hakikat itu begini misalnya. Surga itu kan bukti ridho Allah. Nggih, surga itu bukti ridha Allah. Sehingga penuh kenyamanan. Karena penuh ridhanya Allah, mesti penuh apa? Kenyamanan. Neraka itu simbol atau bukti suhtullah. Tentu segalanya tidak nyaman karena ada suhtullah. Kalau masalah surga itu ridha Allah dan neraka itu suhtullah. Loh, sekarang tuh masalahnya kan di Allahnya, tuh, bukan di surga dan neraka. Sekarang Allah wis wujud napa dereng? Pun wujud. Dan Allah pun beraksi napa dereng sampun. Sekarang juga Allah juga punya ridhonya, juga punya suhtunya. Allah sekarang juga punya sifat seneng, juga punya sifat ben. Kalau kamu iman betul punya nurul basirah, ya sekarang juga Allah itu adepi. Kowe saiki golek ridhone dan menghindari suh. Nggak usah nunggu surga. Dan saat itu juga Anda sudah di surga. Sehingga perasaan wong hakikat ibadah kok ngenteni sok ben kesuwen. Wong apa wujude saiki? Lho kita ini kan nyembah apa? Apa wujude saiki? Kok ditunda sok ben bodoh tak pinter. Jadi sampean yang di sini itu bodoh semua kalau cara ibadah demikian. Saiki tobat Muharram ning napa? Tobat. Paham ya? Lho itu ngeri. Kalau baleni malih. Kalau surga bukan berarti terus gini, Gus berarti surga yang kayak gambaran di hadis di kitab-kitab berarti tidak ada. Yang bilang tidak ada itu siapa? Wong koyo sampean iku sing ora ono terus. Sing ora ono iku pamahaman, dadi utekem sing ora ono iku ora kok masalah swarga dan apa. Lho coba, surga itu kan bukti ridho Allah, neraka suhtu Allah. Allah kan sekarang sudah wujud toh. Wujudnya Allah nunggu surga apa enggak? Enggak kan. Dan ridho Allah itu sekarang juga terjadi, suhtu Allah juga sekarang juga. Mbok buru sekarang, mbok dicari sekarang. Ridho Allah mbok dicari sekarang. Yaitu seperti doa-doanya Syaikhul Qadir, ilahi ridhoka matlubi, ilahi anta maksudi wa ridhoka napa matlubi. Ya karena ya ilahi. Ya sudah berarti benar-benar dimulai sekarang. Sehingga kayak saya sendiri, nak umat ilmu hakikatku, kayak aku apa ibadah haji kayak kesuwen. Apa mulang sampean ya kesuwen. Mbok sesuk apa mergawe ya kesuwen. Mergo paling banter logikane ngeten. Misalnya saya dari rumah, semulang Mustafa Ruhin goblok-goblok nak ibadah. Iku kesuwen. Kesuwene ngeten. Engkok mulang ning Ruhin wis kasil mulang ya golek ridane Allah. Padahal mulai saya niat juga sono ridane Allah. Saya melangkahkan kaki ya wis ana Allah, sono ridane Allah. Sehingga mulane Kanjeng Nabi ngendikan niatul mukmin khairun amalihi. Wis niat tok wis amal. Mergo kontrake sampai pangeran sing wujud terus. Setiap detik, setiap saat, setiap khotbah, setiap langkah wis kontrake mbek Allah terus. Jadi ya misalnya ra sido lah ya ora apa-apa, ape mulang Ruhin ra sido ya ora apa-apa, ape ngekek dhuwit Ruhin ra sido ya ora apa-apa. Mulane cara Kanjeng Nabi wong niat apik ra sida tetep ganjaran mergo kontrake sampe pangeran Allah ya wis sujud. Sedekah ben sing rong sida, paham ya? Iku wis ditulis sida. Paham. Ben sampean ngerti sirine hadis kenapa niat saja ditulis ganjaran, karena niat itu artinya orang sudah mengkontrakkan diri, mengikat diri dengan Allah yang setiap saat wujud juga dan saat itu juga wujud. Jadi gamane kados kula misalnya kepengen haji. Gusti, berhubung haji perintah jenengan, nggih kula kepengin. Tapi saya sekarang juga mulai ibadah. Nggih, mulai napa? Ibadah, karena saya tahu golek haji ya ridane Allah, sekarang juga ya ridane Allah. Dari ridane Allah dalam konteks sekarang mungkin saya ngajar, mungkin apa ruhin nyabari melarat dan mungkin terus begitu, itu ada terus. Ujung-ujungnya kepengen sugih, kepengen sedekah, kepengen sedekah diridani Pangeran, kan begitu. Lah zaman ke melarat, ya ono carane diridani Pangeran, sabar ngempet. Mau ono juga, jadi rasah kesusu, paham kan? Jadi itu memang begitu, orang hakikat tuh nggak pernah kesusu. Itu jenenge wal asri, demi waktu. Jadi semua waktu itu padat dengan amal. Mergo zaman kere untuk ridane Allah lewat jalur sabar. Zaman sugih untuk ridane Allah lewat jalur sedekah ikhlas. Paham nggih? Zaman bingung diusir bojo ya misalnya ya lewat sabar. Zaman bojo mesra ya lewat rahmat. Pokoknya ono terus. Sehingga wal asri ini padat, innal insana lafi khusr. Manusia selalu rugi illal ladzina amanu, kecuali saat itu dia iman, saat itu dia solihat. Jadi kalau orang hakikat maknanya ya kecuali saat itu dia iman, kecuali saat itu dia solihat. Demi waktu ngenteni soben kan terlambat, paham nggih? Iku nak oleh maknane wong napa? Hakikat. Dan itu rumangsaku luwih cerdas. Karena dari awal ilmu hakikat dianggap katanya di atas napa? Syariat. Jadi sampean malah enak, jangan ngaji mek kula enak, dadi mulai koma wis ibadah. Delik-delik kok bojo ben iso ngaji wis mulai ibadah. Ndak apa-apa, menghindari kebatilan demi barang hak itu ya ibadah. Itu sudah bagian dari. Menawa sampean trimo sampean, sak kula mawon niku wis biasa. Jadi Gus kok amen lunga-lunga, lha terus piye hukume iku piye? Ya Allah. Lha kula udah cerita. Kiai Arwani top-top kiai, Kiai Quran top-top rak Kiai Arwani. Ini bapak menangi Arwani melarat. Itu kalau beliau ngajar di rumah. Jadi sempat beliau itu ngajar di rumah. Itu kalau bunyainya itu agak kereng. Bawa urusan belanja, bawa apa agak kereng. Cung, pindah ning masjid aja. Jadi ya basaria sekali, lebih aman. Ning masjid lebih apa? Jadi kabeh kiai tahu sok enggak ngaji ning omah ben barokah. Tapi ketika suasana tidak kondusif, pindah. Momennya ditambah mertua barang dunia. Bojo tok wis problem, momennya tambah mertua tambahi IP. Mulane mubalig ku pede-pede, mergo pidatone ora ning area terlarang. Tambah aja tambah pede, mergo ora konangan. Ning areane dhewe bar. Dia nak gadah bojo kudu sakinah mawaddah rahmah, dari bojone mencampen. Lah ini kenapa mubalig mlepuk? Mergo jauh dari area. Sing ngono tok kuncine ngoten. Tapi kalau orang hakikat itu ya tidak ngeluh. Ketika bojo grundel kowe ridho mek qodho qodare Pangeran ya ibadah. Berhasil melarikan diri ya napa? Akhirnya berhasil ngaji ya napa? Karena Allah itu wujud di setiap langkah kita, di setiap detik kita, di setiap nafas kita. Lah kalau wujudnya Allah di setiap detik kita, nafas kita, kenapa nunggu nanti-nanti? Sebab itu sedekah Rasulullah ketika Nabi ngendikan, ya mulai niat itu dihitung. Lah wong saiki wong intelektual kabeh. Bagaimana mungkin belum aksi nyata kok sudah dihitung, ora roh Pangeran, paham nggih? Paham nggih, wong-wong ora roh Pangeran. Dadi intelektual ya kudu tobat, paham nggih? Bagaimana mungkin niat belum aksi nyata kok sudah di itu. Jadi nak goblok ora usah disyariat. Nek wis goblok ditulis ning koran dadi buku. Wong goblok kok disyariat. Wong dari awal Nabi ngendikan dimulai niat. Maksudnya niat itu niat amal soleh lillahi ta'ala, dari awal transaksinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Hingga nyaman. Lalu kula ngerasa ibadah lah. Di sini ini kelihatan Nabi sering ngendikan ini yang hadis sahih. Misalnya Nabi ngendikan seseorang itu selalu dalam keadaan sholat, ma kanati sholat tahbisuhu. Misalnya orang pujian ngenteni kiai ini teko. Nek kiai ini nek sepuh wotak watuk apa ngimami kok ngombe pil sik bar iku ndredeg-ndredeg ra teko-teko. Iku jare Kanjeng Nabi wong sing ngenteni imame teko, iku ya cek salat terus senajan to urung salat. Ngono Kanjeng Nabi yo tau dipraktekno jarak. Kanjeng Nabi itu kalau sholat standarnya awal waktu, tapi beliau itu pernah sholat isya sekitar jam 1:30. Yabqa sulusul lailil akhir, sekitar 1:30. Itu separuh sahabat sudah turu. Sing Umar menutuki kentong kelontangan. Mantan preman, mantan apa? Preman. Terus. Nah, mulane akeh kiai sing gak bar turu terus sholat ra wudu mergo hadis iku ceritane iku mereka yanamun, tapi fasalla walam yatawaddo. Jare wong fikih, mergo iku lungguh. Lungguh nek rong geser iku ora apa? Apa jare wong fikih, tapi ono-ono wae. Turune sahabat sing gaplek-gaplek ya mlungker. Nek Kanjeng Nabi rawuh santai. Kenapa kalian masih menunggu? Ya karena nunggu sholat engkau ya Rasulullah. Kamu mulai tadi juga sudah sholat karena sampean menunggu demi napa? Sholat. Biasanya kita dicatat sedelok. Mereka nunggu terus sholat. Mau dicatat mulai mau nganti saiki. Jadi hari ini pahala kamu lebih tinggi. Nabi tenang. Ya memang begitu. Sehingga kalau wal asri innal insana lafi khusrin, demi waktu itu tidak ada ruginya. Misalnya saya juga pernah melarat. Rukin ya tahu melarat nganti saiki misalnya. Artinya saat kita melarat kan duwe niat, aku nak sugih pe sedekah, aku nak alim pe mulang. Niat dihitung ganjaran. Ketika kamu real, yang sekarang real kan ngadepi kekerean terus kowe sabar ya ibadah. Sehingga ora kemrungsung aku ibadah ngenteni sugih. Begitu juga yang ingin haji. Ditakdir apa haji, tapi ketika dia ingin sudah ditulis ganjaran, meskipun takdirnya dia tidak sempat haji sampai mati. Tapi per detik dia tetap berdialek dengan Tuhan, bertransaksi dengan Tuhan. Jadi disebut Quran yastarun. Yastarun itu transaksi. Inna wastara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Allah Ta'ala itu membeli diri kita. Diri kita itu kata Nabi, ini sing asli dawuh Nabi, ora dawuh mubalig lho. Ngeleng-eleng, ini ilmunya ulama, bukan mubalig, harus dicatat. Nabi itu ngitung ibadah. Itu dimulai dari diri kita. Ngendikane pangeran inna wastara minal mu'minina anfusahum. Allah membeli diri kamu. Diri kamu itu ya organ kamu, sel-sel yang ada di kamu, saraf-saraf kamu, semua yang ada di tubuh kita. Karena apa? Dalam desain Tuhan dan rencana Tuhan, pikirannya pangeran kemana madon di bathuk ya nggo sujud. Duwe lesan ya nggo mulang. Mertua duwe lesan ya nggo ngandani mantu, mantu ya nggo takzim mertua. Pokoknya dalam desain Tuhan begitu. Sehingga semua organ tubuh itu desainnya untuk taat. Desainnya untuk apa? Taat. Ya, desainnya untuk taat. Sehingga ketika taat itu belum nyata dan orang itu niat sudah dihitung. Apalagi setelah nyata dia melakukan. Potensinya saja baru potensi sudah dihitung. Makanya ketika Nabi, ini yang hadis sahih, suatu saat Nabi itu ditamu melarat-melarat. Wes melarat ngenes den. Mergo ditangga sugih lomo ngenes den. Wes melarat ditangga napa? Sugih. Terus matur ya Rasulullah, zahaba ahli dusur bil ambal. Tiang-tiang sugih niku nak mara pundi-pundi kok nggawa donya gelem sedekah. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum. Wes ngoten piyambake nggih salat nggih poso. Posone nggih kados kita, salate kados kita. Tapi wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Tapi mereka punya kelebihan iso napa sedekah. Sedekah. Jadi kamane wong melarat iki ngenes. Duwe rival soleh ditandingi angel. Mergo salate padha. Mulane wong melarat tuh seneng nek wong sugih ra poso. Oh unggul aku. Mergo wong soleh melarat nek disaingi soleh sugih ya gak trimo. Wah matane wong tenan. Lha iku zaman Nabi ora trimo. Dadi kan terus sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula duwe tangga soleh, salate kados kita, pasane kados kita, cuma wa tasaddaquna bi fuduli apa? Mereka keunggulannya bisa sedekah menjadi duit. Sekarang Kanjeng Nabi itu ngendikan apa perlu ala adlukum, apa perlu kamu saya tunjukkan sesuatu yang kamu bisa sedekah dengan yang kamu miliki. Ya ya Rasulullah. Itu pertama yang dihitung Nabi itu fi kulli sulama minan nas sedekah. Setiap sel atau organ atau ros-rosan manusa itu dihitung napa? Sedekah. Itu kan luar biasa. Jadi yang dihitung itu yang fisik, anfusahum, fisik. Fisik kita ini sedekah. Loh itu yang paham itu orang-orang hakikat. Yang paham itu orang-orang apa? Hakikat. Orang hakikat ini cerita ilmu kelas tinggi ini, tapi tak terang lebih lucu ben paham. Sistem wujud kita, kados sakniki bahak wujud. Saya itu dalam penanggalan orang tua saya itu lahir 1970. Makanya tahun baru Muharram ini bagi saya spesial karena saya pas umur 40. Nak waras waras, nak ora waras ya diparingi waras. Ya ini ora waras sampean malah kaya apa? Kalau dalam teori ilmu hakikat, sebelum tahun 70 berarti status saya kan ala Adam tidak ada. Memang tidak ada itu punya positif gak maksiat. Nggih, jenenge ora ana apa nyelingkuhi sapa, apa ngorupseni apa, apa kurang ajar ambek sapa, jenenge ora ana. Ketika saya Adam saya dihilangkan, sifat ketiadaan saya dihilangkan, saya menjadi wujud. Lah itu cara ilmu hakikat. Nikmat tertinggi itu nikmatul ijad. Nikmat wujud itu nikmat tertinggi. Dengan kamu wujud, maka kita punya mata, punya hati, punya telinga. Dan dengan kita wujud, kita bisa asyhadu, bisa ikut bersaksi. Asyhadu alla ilaha illallah. Jadi dengan kita wujud saja, potensi wujud saja dengan kita wujud tuh nyekseni. Loh, ternyata langit bumi digawe Allah. Allah sing gawe aku, Allah sing menciptakan ini semua. Sehingga dengan modal syahadah saja itu orang sudah من أهل الجنة. Andai kan orang tuh maksiat seumur-umur tapi pernah baca لا إله إلا الله tetap دخل الجنة. Mbok digodhog kaya apa ning neraka suwe tetap دخل الجنة. Mergo umpama ning neraka selawase Pangeran ya ana salahe. Dia ku mau ngiral hadis qudsi, sak bedik-bedike wong misale umure 100 tahun maksiate ra 100 tahun. Lah kok disiksa luwih 100 tahun ra Pangeran napa do? Dolim. Mulane Pangeran nak nyiksa ya ana batese, wong maksiate wong ya ana batese. Tapi diwalik iki ngoten, ketika ana wong taat mulai bayi taat nganti mati, dilebokno Pangeran swarga. Keros bab mlebu swarga. Jare wong iku nggih ngertos Gusti, mergi kula taat ra maksiat sak umur-umur. Iya, tapi ini swarga ya 80 tahun wae, nggih taat mau 80 tahun riang. Waduh. Ya ya nak maksiat iku 80 tahun, nerakane 80 tahun ae, tapi nak taat 80 tahun kok swargane ya 80 tahun. Yo kene neraka ae, nek engko bar 80 tahun tak pindah ning neraka wong taat 80 tahun. Mboten Gusti, pendapat kula kula ralat, kula mlebu swarga krana fadhole jenengan. Lah nek iku abadi fadholku. Menawa kena apa wong ning swarga kok abadi, mergo fadhole Allah. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan tidak akan kalian masuk surga karena amal kalian. Tapi kamu masuk surga karena fadlnya Allah. Ada sahabat yang tanya, ولا أنت يا رسول الله. Juga tidak engkau ya Rasulullah, ولا أنا. Saya sendiri tidak akan masuk surga karena amal saya, kecuali dikasih rahmat Allah. Orang Mu'tazilah, orang ahli sunnah, yang orang-orang syariat berdebat kusir tentang masalah bagaimana mungkin masuk swarga tanpa ngamal, modal fadlnya pengen. Tapi orang hakikat cara baca jelas, nak krono ngamal ada durasinya, ada apa? Durasinya, dan itu batas amal kita 80 tahun. 80 tahunnya Mustafa umat soleh ya lagi. Ya tau puber, tau nakal, tau kedonyan, meh mate, tua ini terus do malah mau pirang tahun, paham no? Wis ngono cek kumat-kumatan ora stabil. Nyatane ora ana cerita ning swarga, pas saat kok swarga, eling ra stabil ya dakon neraka kan ya mboten enten. Ya ora dikocok mbek Pangeran ya ora dikocok. Lah, di sini ini orang hakikat lebih benar. Kenapa di surga selawase? Mergo mlebu swarga krana fadhole Allah. Sementara fadhole Allah أبد الآباد selamanya lama. Paham ya? Jadi orang hakikat itu cara baca gampang. Nah, kalau begitu, organ tubuh kita ini dengan sendirinya sudah ibadah karena dengan wujud kita bersaksi. Mulane Kanjeng Nabi bersaksi terus. Lho nak wong soleh-soleh pas-pasan kok sampean eling Pangeran kan pendak salat, pendak tawaf. Nak Kanjeng Nabi boten. Kanjeng Nabi semua organ tubuhnya iso dijak eling Pangeran. Perkara mangan, mangan itu barang sepele bedine naman. Nabi baca Bismillahirrahmanirrahim. Setelah makan ya baca Alhamdulillah. Mau ke WC itu Nabi juga baca Bismillah. Setelah dari WC sesuatu yang biasa, Nabi juga bilang الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. Semua sistem tubuh kita, kita butuh makan, baca Bismillah juga ibadah. Kita butuh berak nanti bisa membuang الأذى, piloro. Itu juga nanti dihitung oleh Nabi الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. Sehingga semua proses tubuh yang ada pada Rasulullah semuanya menjadi nopo? Ibadah. Nah, makanya Nabi ngitung, makanya sama ndak usah ngeluh. Dengan fisik yang sekarang ndak usah ngeluh. Nak kowe ganteng ya syukur paling ganteng. Nak elek, alhamdulillah potensi zina saya rendah. Mergo ora ono sing minat. Paham ya? Nah jabat ya sing syukur mergo iso amar ma'ruf nahi mungkar lebih luas. Nah ora jabat berarti tidak ada kemungkinan korupsi. Berarti semua harus kita syukuri. Atas kula nu kiai cilik ya syukur, kiai gede syukur, sok ben bubar nggih syukur mawon. Pokoke kula niku wis ndonga mbek Pangeran, angger Pangerane ora sing bubar wonten kula santai mawon. Terus Nabi menyebut lagi, yang disebut Nabi itu hal-hal kecil. وإماطة الأذى من الطريق صدقة. Kowe iku ana kotoran atau ada riduri atau apa yang mengganggu di jalan, kamu singkirkan juga nopo ibadah. Lah itu yang luar biasa Nabi akhirnya ngendikan وفي بضع أحدكم صدقة. Bahkan kamu menggauli istri kamu itu juga ibadah. Padahal sesuatu yang seks, yang pornografi, yang biologis, Nabi juga nyebut وفي بضع أحدكم صدقة. Dalam organ buduk kamu itu juga sedekah. Sampai sahabat ada yang tanya, أيأتي أحدنا شهوته وهو له أجر. Bagaimana mungkin ya Rasulullah orang mendatangi syahwatnya kemudian dia dapat pahala? Wong urusan syahwat masa untuk ganjaran ya Rasulullah? Tapi apa kata Nabi? أليس لو وضعها في حرام أكان عليه وزر. Nak ini salah letak itu kan ya dosa. Mulane bojo sok ben kabeh masuk elek-elek lah sok ben ahli swarga kabeh. Mergo piye wong lanang ora iso zina nak bar dikeki sing wedok, paham? Minimal ada durasi sekian jam dia ora kuat zino. Dan itu prestasinya sing wis. Sing wedok. Makane jare Nabi ku apik-apik wong wedok sing lanang mari doyan terus. Berarti diterusno gen elek-elek wong wedok. Repot. Nabi itu, lho bukan apa-apa karena Nabi ngertinya Nabi, ngertine Nabi lho, kawin yo tarku zina. Kawin model saiki ra engke-engkean, ngertine Nabi nek jenenge nikah ya aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Istilah aslinya Nabi tentang nikah itu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj itu. Saiki ono istilah sing macam-macam. Bentuk keluarga sakinah mawaddah rahmah. Engko sok ben nak tuwa ben anak ana sing rumat, kakean teori. Sing roh anak kowe nganti tuwek sapa? Sing roh anak soleh sapa? Malah do arep-arep matine bapak ya pirang. Mbok wong aja kakean teori, aja kakean apa? Nak di anak kan enak, anak tuwek ana sing rumat. Wong kowe zaman sugih ora wali wong tuamu, paling nasibem ndak ngono iku padha. Lah nabi. Paham ya? Niki ben sampean ngertos. Dengan teori ini, maka surga dan neraka dihitung seperti ilmu hakikat tadi. Paham ya? Jadi ridho Allah itu sudah ada sekarang. Dan itu nanti dijelmakan surga. Sukhtu sudah ada sekarang, tapi nanti dijelmakan neraka. Tapi masalahnya Allah itu wujud mulai sekarang. Mulai zaman azali sampai sekarang wujud. Kalau Allah itu wujudnya sekarang, tentu ada ridhonya juga sekarang. Ada sukhtunya juga sekarang. Jadi kalau nunggu nanti-nanti terlambat. Nah, itu orang hakikat bilang lau asyraqa laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min an tartakhila ilaiha. Andaikan nur basirah kamu kuat, tentu melihat akhirat ya sekarang. Maksudnya melihat sukhtuwah ya sekarang, melihat ridho Allah ya napa? Sekarang enggak usah nanti. Itu akhirnya kita nyaman. Mulane ana sahabat ketika dia di Azerbaijan ditanya, "Apa kamu ndak kangen Mekah? Wong kamu orang Mekah asli. Sekarang futuhat, Mekah sudah milik orang Islam. Kenapa kamu tidak kembali ke Mekah?" Dia jawabnya enak. Aku kalau di Mekah paling banter ibadahku tawaf. Iku ya golek ridane Pangeran. Aku ning kene nyebarno Islam ya golek ridane Pangeran. Aku ning kene wae. Jika orang-orang hakikat itu ibadah itu per detik per menit tidak terikat oleh ruang dan waktu. Tapi kalau orang-orang syariat memang gitu. Rumangsane sholat itu nek ning masjid. Tapi Allah tahu betul, kamu yang sekarang sholat di masjid itu akumulasi dari sistem organ tubuh sing disebut fi kulli sulamah minan nas sudah. Kowe iso tok masjid itu mergo sikilem normal ora stroke. Kowe iso mlaku mergo bar mangan. Berarti sing dadekno kowe ning masjid apa? Sistem perut kamu normal sehingga ada energi, sistem kaki kamu normal sehingga bisa jalan ke masjid. Sistem apa saja normal. Dan itu hebatnya Rasul. Makanya Nabi pertama jawab, dalam sistem tubuh kamu minan nas sudah. Jadi sebetulnya dengan ikut namanya kula nu nganggep sampeyan niku ya ora wong sepele. Cara pantes itu tak anggap wali koyok kula. Gara-gara ini sebetulnya kalau bisa manfaatkan tubuh sampean yang meskipun bentuknya juga tidak jelas, itu sudah wali. Cuma tingkat syahadah Anda terhadap Allah ini yang rendah sehingga sawangane ya mau onggokan daging sing kluyar-kluyur ngono wae, paham nggih. Iku ora kasus sampean, ora kasus kula, paham nggih. Paham? Itu kasus yang sampean alami, tidak kasus saya. Nah, aku ora melok-melok, paham nggih. Aku aja sampai jadi kawula sing model ngoten naudzubillah min syarri napa? Dzalik. Jadi yang sekarang kelihatan kita sholat di masjid, kita tawaf di Ka'bah, kita wukuf di Arafah, itu akumulasi dari sekian puluh tahun, dari sekian sistem saraf kita, kesempatan nikmatnya Allah yang luar biasa. Sehingga harusnya terhitung mulai itu, paham ya? Terhitung mulai. Sehingga dimulai desain kaki juga nanti ibadah karena khotwatin yakhtuha ilal masajid. Langkah sing moro masjid ya dadekno ibadah dan sebagainya. Sehingga orang-orang sufi itu zaman di rumah ya nyaman ibadah. Nanti ketika di masjid ya nyaman ibadah, ketika di Ka'bah ya nyaman ibadah. Keluar dari Ka'bah lagi ya ibadah. Orang malah bar haji ibadah enak ya ning Ka'bah. Nek ning Jawa ora enak kabeh. Lha apa pangerane ganti? Utek kok elek. Apa pangerane apa? Pangeran sing ning Ka'bah mek sing dibidukan iku padha, paham nggih? Padha. Jadi nek malah ngono malah membeda-bedakan. Jadi sampean di soal memang kita secara syariat harus ke Mekah haji. Tapi setelah di Mekah ya pangerane Ka'bah ya Allah, ning Indonesia nggih napa? Allah. Ini sama ibadah sama nyamannya. Cuma memang nggak mungkin secara syariat kaji kok ngubengi langgar berdoa niku ora. Ya sudah gitu saja. Engko kenaan panitiane dikomersialno. Utek elek-elek mesti dikomersial. Paham ya? Makanya kata Hikam, nikmat tertinggi itu nikmatul ijad. Dengan kita wujud saja. Jadi Adam itu membelenggu. Tidak ada itu dadekno kita ora iso bersak. Tapi dengan kita wujud, kita iso melok nyekseni kekuasaan Allah. Sebuah piye bentuke, sebuah piye kadare, dengan kita wujud melok nyekseni kekuasaane Allah. Dan itu sing disebut walladzina amanu wa amilus sholihat, tak terusnya ulaika humus siddiqun wasyuhada'u inda rabbihim. Orang-orang sing iman mesti dengan sendirinya jadi syahid, jadi saksi. Makanya Allah kalau ngitung saksi di Quran-Quran mulai mata kita, hidung kita. Yauma tasyhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu. Itu semuanya, mulai lesan, mulai apa semuanya. Mulane kula wujud nggih seneng. Piye wae kula wujud, Gusti, iso nyekseni kekuasaan jenengan. Lah, sing perkara kan ya juga gara-gara wujud durakani Pangeran. Lah, iku mulai perkara. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, kenapa itu hebatnya Rasulullah. Makanya saya yakin bahwa Rasulullah itu juga pengajar ilmu hakikat. Tentu karena Nabi cara ngajarnya tidak melahirkan kesesatan kayak kasusnya Husain Al-Hallaj dan Siti Jenar. Sebetulnya sederhana. Kenapa Nabi bilang Sayyidul Istighfar itu dunia tidak dimulai dari kata astagfirullah. Sayyidul Istighfar dimulai Robbi, Allahumma anta Robbi. La ilaha illa anta khalaqtani. Bukan dimulai dari kata istighfar. Kata Nabi, istighfar terbaik itu lafadznya ini. Allahumma anta Robbi, jenengan Pangeran kula. La ilaha illa anta, ora ana pangeran kecuali jenengan. Anta Robbi, jenengan Pangeran kula. Khalaqtani. Pokoke piye jenengan kadung gawe kula. Resikone gawe kadang kula nggih maksiat niku. Dadi piye wae madun maksiat, ruhin maksiat piye mergo kadung di munggo ora ana ya ora maksiat. Jadi kamane Pangeran ya rada keteror, waduh. Istighfar model neror. Iku dari sarah-sarah hadis kok piye wae maksiat itu perkara wujud. Meskipun piye wae taat ya krana wujud. Jadi saya cerita sek Pangeran. Gusti, piye wae jenengan kadung gawe kula. Tapi harus jujur, makanya orang-orang yang pernah maksiat itu harus jujur kados kula. Nak niru kados kula. Dia istighfar itu jujur. Malah kula boten seneng. Muni astagfirullah kula boten seneng. Itu nanti menjadikan orang itu pesimis dan hubungan dengan Tuhan itu negatif. Kesannya kita hanya dosa saja. Kowe nak wiridan astagfirullah ping 100 kula boten cocok. Ping 1000 boten cocok. Mun sampean kula ijazahi, piye wae iki hadis sahih. Kata Nabi itu sayyidul istighfar, istighfar terbaik. Harus dicatat itu dawuh Nabi itu istighfar terbaik. Kalau sampai astagfirullah saja itu nanti kalau jenis-jenis orang yang kuper atau yang pesimis. Ya Allah Gusti, dosa tok kula teng donya dosa tok. Kapan kula saged jenengan tampa tobaté? Sehingga dekne bayangno Pangeran nampa tobaté ya kangelan tenan. Terus dekne oleh istighfar nganti nangis sawangane wujude dekne penting. Padahal ya ora penting blas. Tapi kalau yang diajarkan Nabi ndak, cara ngendikan gini. Anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Kula tetep kawulane jenengan. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Selagi kula mampu kepingine kula nggak anut perintah jenengan. Dan yang saya paling tertarik itu kata gini. Abu'u laka bi nikmatika alayya. Cek gento kaya apa Gusti kula urip teng donya. Cek kula gento cek napa, kula tetep urip nggawa nikmate jenengan. Jadi tetap melihat positifnya dulu. Misalnya kowe tahu mateni wong, tahu zina, tahu maksiat apa saja. Piye wae kowe wujud. Nak kowe wujud tahu mateni wong, ya iso dosa nyelametno nyawane wong. Kaya kasus Sayyidina Umar. Ya Rasulullah, sebagaimana zaman saya kafir banyak merugikan orang Islam, saya bersumpah setelah saya Islam akan banyak merugikan orang kafir. Begitu juga Khalid bin Walid. Ya Rasulullah, saya banyak membunuh orang mukmin, tapi saya bersumpah setelah saya Islam akan banyak membunuh orang kafir. Begitu juga sahabat-sahabat dulu. Artinya dengan kita wujud, potensi kita saat dosa itu ya iso apik. Sehingga cara ngendikan abu'u laka bi ni'matika alayya. Piye mawon Gusti kula sowan jenengan tetep nggawa nikmate jenengan. Lho, sowan jenengan dalam bahasa ilmu hakikat dimulai sekarang lho ya. Jangan salah paham nanti akhirat, oke. Lho, imam kan bahasa ilmu hakikat tuh dimulai sekarang juga. Wong Pangeran wujude saiki kok enteni sampean blok goblok, paham. Lho, sowan Pangeran saiki, paham nggih? Eling-eling iki bakas ilmu hakikat. Aja medun kelas lho, niki wis bakas hakikat. Wong dene wis mursid. Maksudnya ben geda-gedeke tambah tok aras, paham? Ben ro. Lho, sowan Pangeran mulai saiki. Sekarang juga kita sudah sowan Allah. Tentu kita kudu ikrar semua nikmatnya Allah yang sekarang juga. أبوء لك بنعمتك علي, piye mawon Gusti, kula tetep balik mbek nikmate jenengan. Status saya wujud ini mergo nikmate jenengan. Gara-gara kula wujud nyekseni wujude jenengan. Akhirnya gara-gara kula nyekseni wujude jenengan, nak maksiat yo sungkan, Gusti. وأبوء لك بذنبي فاغفر لي, nak pas kula dosa ke jenengan sepuro, mergo kula nu salah. Wong wis wujud kok durakani jenengan, tapi kudu jenengan sepuro. فاغفر لي. فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Sing saged nyepuro dosa namung jenengan. Ora bakal awake dhewe disepuro ta ora, ora penting. Lah, kadang orang itu cara berpikir disepuro ta ora ya, nek disepuro mlebu neraka. Nah, disepuro mlebu swarga iku goblok. Enggak ada Nabi ngajarkan gitu. Nabi hanya ngajarkan فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Yang hanya bisa mengampuni hanya engkau, titik. Sudah, awakmu ora usah bakas, ora penting, ora penting mau ngandel. Kenapa tidak penting? Karena tadi dimulai لا إله إلا أنت, tidak ada wujud hakiki kecuali jenengan. Saya akan pernah menerangkan di sini. لا إله إلا الله itu maknanya ora ana wujud hakiki kecuali Allah. Maknanya kan sederhana, gampang. Langit dan bumi itu pernah tidak ada, berarti berstatus adam, berstatus adam. Adame langit bumi dimusnahkan oleh Allah dengan langit bumi diwujudkan. Setelah langit bumi diwujudkan juga wujud dalam keadaan rentan. Wujud sing ora hakiki, wujud sing dalam keadaan batil. Karena setelah wujud iso dilenyapkan. Berarti zaman Adam ya Adam sing iso diwujudkan, zaman wujud ya wujud sing iso diadamkan. Lah, wujud sing ngene iki tanpa eksistensi, tanpa napa? Eksistensi. Lho, Bahak saiki wujud, tapi ora roh matine kapan. Ora iso ngatur awake dhewe. Zaman aku wujud ya ora karepku dhewe, engko aku mati kapan ya ora karepku dhewe. Lho, wujud model apa ngene? Ora wujud-wujudan. Madun zaman rong wujud ya ora karepe dhewe, bar wujud ya ora karepe dhewe. Matine kapan ya ora roh, nasibe piye ya ora roh. Lho, wujud kok ora roh awake dhewe. Lah, iki jenenge wujud-wujud sing rentan. Lah, wujud sing rentan disebut wujud imkan. Sing Allah wajibil. Lah, nak berhubung kita rentan ya sudah. Lah, iku sing dimaksud wong hajat كل شيء هالك إلا وجهه. Hakikate liyane Allah saiki lah wis rusak. Mergo wujud kok ora iso ngurusi awake dhewe, wujud rusak ta wujud tenanan? Wujud sing Wong wujud ora iso ngurusi awake dhewe, ora iso ngurusi eksistensine. Lah, berhubung wujud ngene iki wujud iso diadamno, sangka adam diwujudno, jare wong hakikat hakikate liyane Allah ora ana kabeh. Maksudnya ora ana kabeh, wong kowe wujud-wujud dhewe ora iso nentono awakmu. Zaman wujud ora melok-melok, kok zaman mate ya ora melok-melok, swarga neraka ya ora melok-melok. Lah, nak ngono mulane nak ape mati ora ana hadis ngajar Gusti kula lebokno swarga. Kon muni Allah, Allah, Allah. Lah, cuma kadang kita ini ning ati kita, lah nggih, tapi swarga ta neraka. Ya amen ngono sing dipikir. Ndak ada ajaran Nabi من كان آخر كلامه الله دخل الجنة. Allah saja atau لا إله saja, ora bakas awak, paham ya? Mulane kula yakin saya nanti mati itu dalam kemegahan. Mergo aku naudzubillah tenan sampai aku mati bakas awakku. Anak kula seneng tak kandhani bojo kula. Pokoke aku nak mati ngene lho, Dik. Semoga mati nek saya dipendem ya dipendem. Nah, jenengan kan niku lho, Gus. Santrine akeh ora dikandani, ora usah dikandani. Angger wulan berikutnya ngaji prei kiai wis mati ayo bar. Asline ayo roh dhewe. Lho, kok cucu sing mulang rukin, balik ndi? Gampang kok repot. Senengane kok napa? Karena orang hakikat itu tahu wujud yang sekarang itu wujud yang halik, wujud yang rusak. Karena untuk mempertahankan wujudnya sendiri tidak bisa. Makanya orang-orang hakikat mana nih orang wujud hakiki kecuali Allah. Mergo wujud sing saiki iku madun wujud ya ora melok-melok. Cara dene oleh milih, milih anak SBY aja. Lha apa milih anake bapak sing ora marisi donya? Misalnya sing santri ya milih dadi anak iki terkenal toh. Lha apa milih anak iki musala penceng? Milih bapake wel ora iso. Padahal kok kecewa iso, lha kurang ajare kan. Wong milih ora iso kok iso kecewa. Kudune ditampa, paham? Ora iso. Mulane wong bangga mbek nasab ya goblok ya keliru. Wong dekne ora sing milah kok, Bang. Bang. Loh, dia ditakdir jadi bapak iku ben kiai iki dene sing milih apa takdire Pangeran? Takdir di bangga. Mane kula anak sapa ya bangga. Cuma Pangeran ra mentolo ngoten mawon. Tapi kula pancen mboten bangga ben nasab, nggih biasa mawon. Nah, anak kula undang kula ya bapak. Mulane tamu-tamu bingung, keluarga-keluarga sing biasa ngiyai. Abah teng dalem. Anak saya itu bingung. Abah siapa? Latihan apa? Saking biasanya nang Mas kula awam cekek. Anak kula ngundang ibu bapak soalnya awaman nonton mawon. Wong wujud ra hakiki ae. كل شيء هالك إلا. Ini ben ngertos. Lah, dengan demikian, nah makanya itu. Kemudian langit dan bumi, ngendikane kitab niki, langit dan bumi kabeh ku nggo kebutuhan jisime manusa. Lah, jisime manusa iki sing ngebek-ngebeki langit mbek bumi. Nak rohanine wis sampe pengen. Maksudnya ngeten, ngebek-ngebeki langit bumi. Saiki ana bank pirang-pirang ngebek-ngebeki gedung, iku yo gara-gara wong ndak butuh utang barang. Ruhe sampean ra butuh utang. Akhirnya Allah gawe buah-buahan, mergo manusa didesain duwe weteng. Paham nggih? Allah gawe bensin, mergo manusa tengane keluyuran nggo mobil. Pokoke Pangeran nuruti jisime manusa repot. Napa? Gara-gara wong mangan tanduran, mangan buah-buahan, Allah kudu gawe udan, gawe bumi subur, bar iku gawe selem, gawe bensin, ruwet, keruwetan. Mulane dari ilmu hikam, jisime ngel-ngelo Pangeran. Jisime manusa ngel-ngelo Pangeran. Mulane jare hikam إنما وسعك الكون من حيث جسمانيتك. Sing amen urusan mbek donya asline jisime. Ya saiki ayo, Pangeran gawe apa ya? Gawe buah-buahan nggo manusa. Tapi konsekuensi dari Pangeran gawe buah-buahan kudu gawe udan. Mergo wit iku iso urip nak wonten apa? Udan. Lah, go ngalir udan kudu Allah gawe sungai. Dadi kerepotan ngurusi jisime manusa napa? Repot. Sebab itu mungkin sekali sebelum manusia, sebelum ada langit dan bumi, roh manusia sudah diciptakan mungkin, karena tentu roh ini tidak butuh elemen sing jenenge langit dan bumi. Mergo alam roh tentu tidak butuh itu semua. Lalu ketika Quran, nak jisim itu cek من طين. Ya, nak jisim sampeyan. خلقنا الإنسان itu cek من صلصال من حمإ مسنون من طين, sangka lemah. Tapi kalau roh, istilah Tuhan ونفخت فيه من روحي, istilah Quran من روحي. Mulane roh di misteri Tuhan sampai somben. ويسألونك عن الروح ya قل الروح من أمر ربي. Kalau jisim jelas masih من الطين. Tapi kalau roh من أمر ربي, karena istilah Quran ونفخت فيه من روحي. Manusa iku ruhe kok aku ya. Ya cuma sing nerangno Kanjeng Nabi ora dadi aliran sesat. Bareng sing nerangno Husain Al-Hallaj, Siti Jenar, dadi kasus. Tapi ilmu hakikat ini harus saya jelaskan dan sampean nggak perlu salah paham. Karena memang nggak paham, salah paham ora beda paham. Paham? Loh, saya sering ngomong sama yang ngaji saya, Anda boleh berdebat dengan saya, sarannya salah paham. Tapi kalau tidak paham dengan yang paham, ya ngaji. Ora paham kok muni salah paham. Salah paham ora padha akeh referensine. Ngajine padha akeh, ngalime uda-udi. Terus debat salah paham macam napa? Ngalime ora banding. Gus, kula kados mboten cocok mbek dawuh jenengan. Mungkin nak eling kula ngeten ngeten ngeten. Tak takoki, lah entuk ilmu ngono sing mbok bantah ilmune sapa? Iki jenengan ya wis lereni. Malah mriki disebut إنما وسعك الكون من حيث جسمانيتك, yang berhubungan dengan alam itu جسمانيتك, tapi ولم يسعك من حيث ثبوت روحانيتك. Alam ini tidak bisa memuat kamu dari segi roh kamu, dari segi roh. Dong, nggih, sampean tak critani, nak kepengen ora pati maksiat nemen-nemen. Misalnya sing seneng wong wedok ya ora nganti zina, sing seneng nyabu ya ora nganti ngombe, sing seneng mateni wong ya ora usah kekerasan. Alam roh itu mudah sekali taat. Kowe nak seneng cah wedok, guya-guyu ning kamar wis nikmat. Dadi alam roh selerane sederhana. Pangeran cek pinter gawe wong kok ayune ngono. Ya seneng wis. Di alam jasad kurang ajar, nek ora ngeloni ora lega. Perkara. Bolak-balik separi zina tenan iki alam jasad. Alam roh bodorane gampang, dicatuk atu gampang. Wis guya-guyu kok Pangeran, ora kene bojone dhisik cukup. Mulane dari Kanjeng Nabi, alam roh iku alam sing dijak taat iku gampang. Mergo dekne robbaniyun, bersifat robbani, ketuhanan. Gampang sekali. Sumari kurang ngajar tuh alam jis. Gampang. Ya, sama tak ceritani, iki apa bisnis ning Jakarta apa ning Malaysia. Wadah nak ning kono kuli bangunan. Iku sedurunge entuk dhuwit, nek alam roh wis seneng. Cita-cita kepengen Malaysia nggo duwe akeh, badhe akeh tuku sepeda motor, rabi bunga desa nu seneng. Dadi alam roh gampang syukur. Guya-guyu dhewe ora entuk apa-apa wis seneng. Tapi nek alam biasa tuh kurang ajar tenan. Ngono ora entuk dhuwit tenan yo ngrumun tenan. Rabi ora ngeloni tenan yo ora lega tenan. Alam biasa tuh ngel-ngel wong. Paham nggih? Mulane jarene wong hikam, oh alam jasadmu sing rusak kuwi ya alam napa? Jasad. Mulane kula alhamdulillah, lah ulama itu yang waras, itu yang kuat rohaninya, timbang jasmani. Malah kados kula niku kumpul tiyang ya enjoy dhewean nggih enjoy. Kula lunga dhewean nggih santai. Kula biasa dalu-dalu teng terminal Solo. Mulai roh wong macem-macem, mulai wong nakal, wong lagi santai. Ya kula pikiran sederhana. Ini ku cara syariat wong nakal, Gus. Tapi kula perlu takok kenapa jenengan gawe niku. Lah nek jenengan takok kula gawe gunane apa ya padha ra jelas itu, Gusti. Mulane wiridan paling mati subhanallah, maha suci jenengan. Kowe ora usah takok kenapa Allah gawe lonte, gawe wong nakal, gawe maling. Lah kok ora takok pangeran kowe kenapa gawe kowe kowe ora jelas. Fungsine ya ora jelas. Misalnya ke GR, fungsi kula wong kiai yo ndirekno barang hak, gugurno barang batil. Lah saiki ana sing zina berarti kowe ndirekno barang hak wis gagal to. Kowe yo melok gak? Kowe yo melok apa? Wong padha gagale ada protes. Mulane kula dadi kiai pede, cek wong darani gagal cek ora, anggere aku cek enak pangeran Allah, cara aku ora gagal. Wis matekno wong, kok ida kok kula wis paling aman. Engko takoki tiyang, jenengan dadi kiai ngerasa sukses ta ora? Ya sukses. Lah piye? Anggere aku cek iman nang pangeran Allah, cara aku ya ora gagal dadi manusa. Asyhadu alla ilaha illallah. Wong Kanjeng Nabi resmi dawuhe ngoten tok, mangko la ilaha illallah mukhlishon bi qalbi dakhalal jannah. Anggere wong kok ora gagal dalam bersaksi la ilaha illallah tetep dakhalal. Karena itu tadi, dengan kita wujud pasti bersaksi. Piye wae sistem tubuh kita wujud, wujud mereaksi. Mergo ana rasa artinya bersaksi. Berarti alam kita disebut alam syahadah, alam sing melok-melok nyekseni keagungane Allah Subhanahu wa taala. Dan itu harus kita syukuri. Mulane dari hikam nikmat tertinggi adalah nikmat wujud, karena dengan wujud kowe iso nyekseni kebesarannya Allah Subhanahu.